Mas Bambang yo mbut kae kene. Golek duit, aku salut dengan Nariska walaupun hidup Anda di bawah garis kemiskinan tapi tetap semangat berjuang untuk menempuh. Ya amin, aku podo. Nek wong ki podo mlarate ngece tok lho ya. Enggak Mas Bajuri. Lah ya aku nyawang uripmu ki rung jelas kok ngomong kok sombong men. Boleh, dalam hidup saya harus bisa sombong dan harus bisa menyakiti hati orang lain. Ya, kowe nek duwe prinsip ngono kuwi ya bener elok tenan. Cocok karo watakmu ki ya ngono kuwi kok. Ah iki penyanyi papat kok tonggeng kabeh kene kira. Urip jeng rambyang ning isor kajang nek didit 5 miliar ileh nglumpuke. Kok kawet ning jero wetenge nglumpuke duit apa bini. Ada pepatah mengatakan jika engkau miskin sombonglah karena hanya untuk menutupi kerendahan diri. Kerendahan ya elok iki. Nah ya. Kalau kamu kaya terkutuklah engkau jika kamu sombong. Melarat sombongnya malah munggah swarga pratandha aku bersyukur dengan Allah taala. Najan 10 tahun dadi MC ra gablek apa-apa ya Dik. Lah aku kok 10 tahun lah iki 15 tahun ra ndi apa-apa. Hei, semua bengkok. Teng aduh. Lah ya. Diteke iki. Sindene Mas ya. Mbak Sally ya, Sally. Bambang. Gedek. Wah, selfie iki. Sally. Sally. Sally manis ya. Pak nek mesem dekek nggih, Pak nggih. Asu ora. Dek Sally nek mesem dekek nggih, Pak Dek. Penceng ora dekek tenan to. Dekek napane? Silite. Ah pipine ra dekek nok ya ampun, nek sing dekek. Apa kowe ngerti, Mas? Wis tau roh lho. Suguhane nek saren bareng. Jenang kuwi ya. Oh, jenang to iki. Oh ya saren. Tahu bacem. Piye rasane? Tahu bacem kok. Ngomong ae luwe. Apa rusak? Ya ngesake wong ya ado-ado saka Gemolong. Gemolong kon teko kene iki. Lah iya to. Panganan opo lek klet ning cangkem. Untungmu sing elek iki, Mas. Ora apa-apa kuwi seneng-senenge bisa mangan iki nang gone wong digawe tok nang omah ki bojone ra perhatian. Alah ya Allah mesake men ora tau kliwet jane. Ngombe bir mangane jenang abang karo gedang. Terus piye Mas? Piye? Terus mukok. Halo. Cek kaya ngono. Rasane kaya. Ki terus kon piye iki? Kok linggoi piye? Tak ngombe sik bawa ngono. Jenengan jane Mas sing bawa ki. Nek babakan bawa ki barang kok le. Kok gemolong rene. Apa dicampur lem to ki mrek? He? Kleteng untu. Eh, tak kei sogok. Malah budal kok ini. Citenge mrek cocok. Bawa sik tak tengok. Ya. Kowe ki rek guyu piye? Aku goleke pangan dapurmu kuwi. Anakku malah guyu aku. Kong direwangi kong pekok yang gulai kepangan dapur. Aja mbok aku ini bapak le. Lah iya. Kayak no panganan anakku mbok pangan ya paprok weng gue. Ya wis kayak no mesak. Ya Mas yuk bawa kong. Anu, enam nasional, enam nasional baik. Najan nimas tikom blenjani janji. Wah jane lok. Aku orang keton sen
senajan citroing janji nora kendat gonku nunggu. Mas Bambang. Piye Mas? Aku kan mlebu gapura kono. Heeh. Menggok manan iki lho. Ana dalem kok gedhe-gedhe lemah ombo-ombo ngene iki. Piyai kene iki padha ngingu tuyul apa pitah ya. Kok elok-elok. Mangsane iki. Aku ngingu tuyul siji, jane papat. Heeh. Lah kok tuku kok Gunung Kawi kono. Iya. 15 juta. Lah terus tak dai kerdus. Tak tumpake bis, lah nak nasib arep sugih. Teko Ngawi ucul loro. Wah. Ijek loro, ijek loro tak leboke kerdusnya tak laban sing bako wae tekan omah tak buka membre plepekeng matine mati. Siji. Kari siji, garek tuyul siji cilik ndase gundul rambute mung loro po telu. Lah ora utek nyolong blas. Kamangka mbiyen perjanjian nek ngingu tuyul iki bojomu kudu gelem mimiki nggih Mbah Dukun mboten napa-napa. Ora ono sing blembreh kok ngene aku batinku nek aku meneng ae to. Bareng anu tenan garek siji ki ora usah nyolong ki malah mung mentil ora yo obatke wong. Oh ngesake bojomu malah. Nyolong kono dibareng-bareng malah mentel. Tuyul setan iki lho. Ngono. Mas ya. Lho, ngerokoke wong sugih karo wong ora duwe iki beda. Bedane? Ngerokoke wong sugih kaya aku iki. Heeh. Oh. Khusus tirung. Kowe wong sugih. Wong ra duwe. Are wong ra duwe piye? Lah mburi-mburi kuwi napa to? Kok kaya kebo. Yen sinawang ana netra. Sapa wonge sing nandang tresna. Sanur kuning langkung langkung sapa wonge sing ra nandang wuyung rasa tresna rina wangi nanging aku ra bisa duweni kadang kates sansa windu tresnamu bakal tak tunggu Mas Bambang pi Mas Besa Seli ya awake dhewe rene golek dhuwit mung pancene wong urip kudu golek dhuwit ning jane aku males jenenge tanggung jawab kok males tok golek dhuwit kok males kok wong urip ki dadak golek dhuwit ki ngopo lho gedeng aku ki lha kok mangan turu sunah rasul bubuk ngono wis penak to dhuwit teko dhewe nah dure wangi dandan sesure mbeli gagasane yang ayu malah klawus kok ngono sing mburi direwangi blangkonan ketunggeng malah kok ya tunggeng sing penting derek donga kanggo manten sakrone anggone bangun babaran agung ayam tentrem lahiran batine lahir kecukupan budaya ngalam donya batin kecukupan rasa tresnane sok omah-omah ana kene utawa nang kebak kramat iso migunani tumrap wong liya amin kanjeng nabi ngendikake kairunas anfa'uhum linas yang artinya sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain meletik sok nek sukses lahire kudu eling tangga teparo berbagi kebahagiaan tahadis bin hikmah mesti enek rekosane wong omah-omah rapopo hadapi dengan rasa bahagia bersyukur dan tawakal
life to sorrow for sadness because living is the thing. Oh, yang artinya? Artinya mas? Orang ngerti. Hidup melalui singkat untuk bersedih karena hidup sangat berharga buat kita. Kita isi dengan hal-hal yang baik saja. Ya iso ngandani rakita nguripe ora cetha ya dengan iya. Kesetiaan, kejujuran, keikhlasan itu kunci untuk berumah tangga. Iya. Kayak aku ya ikhlas. Bojoku ora pati ayu lho. Lah? Bingungke. Kok bingungke piye? Kowe iki untune sing kemajon apa raine sing kemunduran kok ora pati cetha. Lah ngopo? Amin. Nek nyewa aku iki makmu iki. Fafa. Papa ndase ya. Fafa. Bagus nek manene njaluk to tapi. Walah. Tapi kok anakmu bagus, Mas? Mbah karo sapa, Mbah? Lah iya. Kenal lah di sawang saka raine tok lho kok jakarane wis beda adoh lho. Anakmu bagusnya kaya ngono kowe kaya tunggu. Warnane putih. Ning wani sumpah mbok wani aku. Ngopo? Ah sing ngene aku e. Tres apa? Tak lah yo. Salah yang sini lho kok yo ngene iki terus kok. Yo. Dianu sik, wing guyu sik wae timbang engko kepoyo. Bucana kaya ngono. Tresno iki ora Nana Rizka, nada campur sani, keparing mesani dalam kagahan, rezeng dalu gadem bani Taiwan. Galau, galau. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkung lengkung sapa wonge sing ra nandang unyong rasa tresna rindu wangi nanging aku ora bisa nduweni ku wong ayu moga sliramu ra bakal lali najan se windu tresnamu bakal tak tunggu. Iya ulang-ulangan nih.
Ojak neh. Iki dong apa taca? Eh kok dibalang lo? Aku lagi bludruk ya. Mas tolong setoran motor besok di. Walalalalalah. BRI mas. Leasing. Oh leasing. Lah kok ngono sombong 500 miliar. Toran 300 lah. Aku ndedit sak miliaran ora pegang MC no. Cukup ngawe penyanyi njaluk lagu. Alah alah ya Allah. Kayak 5 juta idoni cuh wis. Eh tek sombongmu kaya ngono wong kuwi. Ya aman. Cek 700 ya. Kono ditekke sik. Iya. Waduh ngantene nang kono mu ning ndi mu? Lah kae lenggah ten mriko. Wis nang kono ki. Wah, Sunah Rasul mesti. Ora. Mau nang kono ki enak saiki. Ya, ditekke nek. Tresno iki ora Sampun. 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 Sampun.